aku halus kasar, halus karo kasar iki gumantung lawane. Lawane kaya ngono kuwi ya diagali wae. Aku ya tergantung lawane. Ayo ngapa? Ayo ngapa glut tapi. Ayo, ayo. Ayo ora. Paitane wong arep omah-omah. Ya apa? Wong omah-omah iku kudu ana garane. Wah iya kena ora ana garane masa. Aku nek sampean ra ndek garan aku ya. Kowe crap-crup ora wis lali ora. Garan ki tegese iki wong urip ki kudu ana garane, men kukuh. Matimu roban romo lambemu beda. Sing dimaksud Mbah Waloyo crap-crup kuwi garane sing dicelap-celop. Ayo nduk aja ngrungokke kae. Kuwi mau napa e, Mbah? Nah, aja rasa dirungokke. Sing bangsa celap-celup rasa dirungokke ya. Oh, ngene iki. Rabedi rabeni Pak Demu ku ya wis ora bondo. Ora rupa. Kae apa? Among peksi pawitan. Mahar. Peksi. Mahar. Lah ya tenan ana. Yen kene lho tenan rene ning godhaku iki gur-gur manuk kacer. Nek manuke kaya api-api manuke. Ngono kok ya terlena. Leleh latu-latu sing genah to, Le, ora gawe sengsarane Mbah Lanang aku lho. Heeh. Delang-delalah latu-latune ya warnane coklat padha. Kan ming jupuk latu-latu kok bungak-bungak iki. Lah ya latu-latune kan anu anak an putune iki ra lendele sak gonggong ndak kuwi ngantuk langsung gletak nindi latu-latu. Putuku mbah latu-latuku. Itu. Awas le sedik kuwi sing pernah tutupi. Lalu kalau putumu kan? Kemana cibok latu latamu? Oh kamu mengiki ana bintang tamu nih makmu? Sopo? Ana Mbak Tatin, boyo mau aku yuk ketemu Mbah Waloyo, wah jangan neng dalan potongan nih boys. Karo Mbak Un neng gini tulisannya Mbak Un neng kenyataannya Mbak Suhin boyo. Orang apa? Iya. Main kita enam, bajam. Tim aku rong beroh kliwerin Mbah Waloyo ki ya di sepoti. Iya. Sing klasik klasik bae wis sepuh aja disrampati ndak gejegung. Iya. Kok kangelan merban, bos ya. Kowe iki urung-urung kok wis ngece. Ngece ya ben. Iya. Enggak Mas di sepoti Mataraman Mas. Duduk, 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 duduk. Duduk. Ola kae. Wah. Bedane seragame. Alah, piye? Suwe ra ketemu ki mundak lemu. Metu-metu ngidak telo pendrem. Ayo kuwi sing jaipong kuwi kaya. Ha iya, kimpul ya ning telo pendrem wedi kesaing terus diguwang. Ha iya. Wilujeng dalu Mbah Waloyo. Wilujeng dalu Mbak Jange. Mbak Jange sapa? Sing nyuwara aku. Oh, heeh. Sugeng dalu, wah sapa to ki? Kamdi, Kamdi, Kamdi. Kenalan sih, kenalan. Kamdi. Anyaran iki. Lah iki sing ditakokke bojone Cangik iki sapa? Kamdi. Oh, iki, iki. Biasane karo kuwi bakul apa ya? Eh? Bakul apa? Wis bakul apa-apa, aku apa-apa tak doli sertifikat, tak doli kabeh. Nyindir aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ini pengajian. Salah ya. Dan saya Pak Haji, matur sembah nuwun pun timbali ngerti nak aku sesuk ki pipil. Dadi wis. Ayo ngono kuwi Pak Jan. Pripun kabare Mbah Waloyo? Alhamdulillah isik. Isih obah mamah isik. Yo karo duit ki isik genah. Kedah disyukuri ya. Nggih matur nuwun pokoke. Sing penting isik iso ngene iki kula mbeteming dhewe kalih bojo kula. Kalih niku putrane to sing niku anak kula niku bojo kula. Wah lah kok semonten niki to? Nggih. Wah nek jane ya ora jarak ming arep tak nggo sepel kok dadi kaya ngene iki ya. Ya ngarep nggo sepel dadi ya. Ha iya. Kalih busuhin kalih Mbak Tatin ditimbali eh kok ditimbali. Saiki kok niki malah anyep. Terus lah anyep. Mbak Tatin sisan. Yo maju kene nduk Cahayu kene. Maju ning ngarep. Ayo nek maju ning mburi nek jenenge bedrosol. Kene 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 kene. Awas kok ngidak. Telo pendem. Lagi kok loro to, Pak Ne? Endi? Ki. Oh ku lak. Ayo nek siji sanglir to. Sanglir.
sangler. Ayo nek siji ganjil supaya nek genep. Wah, janjen ngapunten sak durunge akeh nah aku matur to, Pakne. Napa? Jan aku nyerek-nyerekke. Lah kok bentuke kok sampean to? Iki we mending ming abang pala. Bute yo padha. Ha iya. Klambine yo padha. Neng nek aku aman, Mbok Suhin. Aku neng dalan ora semelang dintop tawon. Lah nek iki roh madune dadi encepi tawon. Niki. Nggih. Ya ora apa-apa. Lek klambimu ya kembang-kembang kok ngono to. Kembang-kembange sing cilaka iki. Kaya kertas kado anak-anakmu lek. Ora apa-apa, putuku sing nyilakani. Ngapa biar ngapa ngotang-atung? Ana wong ngomongke lato-lato. Lah piye? Duwe lato-lato. Putuku anake iki sing siji aku turu penak-penak lato-lato ilang aku turu ki langsung iki lato-latoku. Terus ora kok lato-lato ki ora. Sak kemenge kok. Lah yo lek geret srone ra karon bengok-bengok. Lah kan ming jupuk lato-lato kok bengok-bengok ki. Lah yo lato-latone kan anu anakan putune ki ra lendele sak gon-gon dak kuwi ngantuk langsung gletak nindi lato-lato. Putuku mbah lato-latoku. Lah kan. Heeh, bener-bener. Jupuk lato-lato to. Lah ngapa kok iyung-iyung? Kan mepet kene iki lho dadi mentu to kaya iki plastik ngono. Ah ora bae wong aku ngerti aku deke ora ning ngono kuwi ya. Bus. Ora neng kono nggonane kuwi di kanari nggon jempol. Ya tenan aku yo mlane nek ndek. Apa nama? Disimpen Mbah Wedok aku ngono. Ora bae. Sing nyimpen Mbah Lanang mangan. Terus kober-kober men aku nyimpen. Nggih, matur nuwun pokoke. Nggih, ngatur wigati riyen nggih. Ngaturaken kula nuwun. Kene nang tengah nok. Kene tengah nduk ora jero kok. Kene kene. Biyen aku nglairke tatin ki polaku. Allah. Ngapa oh, ta? Nglairke tatin ki sesar. Lah ngapa? Nek biasane sesar ki rak ngarep iki nggon geger sing di. Kok nggon geger ya? Ora jangan balung to. Metu kaya lele kae ning ya ora apa-apa. Sing penting urip. Sing nyatane saiki iso bedugruk sampeyan. Alhamdulillah sehat. Sehat. Kudu disyukuri. Nggih. Iki acarane bengi iki napa mbah anu Mas Kamdi. Napa? Heeh. Wali matul kitan utawa Rejang Hernowo Supit lho, Pak. Rejang Hernowo Supit, Rejang ki ngiris, Her ki banyu, Nowo ki dalan, ngiris dalan banyu. Lah nek sampean ben diris ora, Pak ni? Oh, lantek. Ngenamu diris ora mbiyen, Pak. Takonmu ki lho kok aneh-aneh. Ora jare jaman biyen ki ana sing dipotong eneng sing ora. Ngene, ngene bapak jepit ke lawang. Ora jepit ke lawang cokot ke kiri kan. Wes milih ndi jepit ke lawang apa cokot kiri wes milih awe oh karo kok sia-sia aja mulane kok bentuke amburadul weh injin derek ditunggoke mawon iki dipun kitanaken sinten Pak ni wacana diwaca nek wong ket mau ngatur sapa sapa sih diwaca rasa asu iya menika Mas Fatan Nabel Azwar Madani. Terus karo sapa? Nika putra Bapak Azwar Rahman Madani SEMSI dan Ibu Tias Tenti Kuswandari SEMM. Terus ngisore diwaca. Ngisore ingkang dipun kitanaken ta dipun supetaken bagus Kenan. Lah iki lho Kenan Albi putra. Kos Hidayah. Sampun kasembadan kali sing sambikola wit donga pamuji Bapak Ibu sagung para lenggah para rawuh kakung saha putri sagota putra bijang cepet ageng pinter migunani itu meraping bangsa negari agami bekti kalian tiyang asepuh. Amin. Dene Pak Presiden sampun niki wayah nggih Pak keluarga mugi jumbuh ingkang ginayuh sembada ingkang denjo rahayu kang kaestu basuki kang kaestu kecandak menapa ingkang dipun uyuk gagah ingkang dipun ginah. Kok entek lho. Nafas buatan. Kah aku nafas buatan nombok banget ya. Ya ora usah. Ora usah nganggo kuwi. Lah piye? Liyane wae. Pompo wae. Iya. Iki mau Mas Kenan mau putra bapak sapa? Iki lho wacanan sing isore aku nek maca ngene iki ra pati cetha. Oh iya, putra bapak Rohman. Rohmat. Rohmat Kus Hidayat SIKOM dan Ibu Ariska SE menika putune Mbah Haji Kusnanto. Wayahe Mbah Haji. Wah, nek saiki sing jenenge sunat utawa supit iki gampang.
Lho kok gampang? Lah ya saiki nganggo dokter lho. Heeh. Oh, dadi ora kaya jamane sampean biyen. Pamane mengene iki to. Iki apa iki? Duding ngono lho. Ora kuwi mbayangke otakku disuntik pamane. Niki disuntik cus terus wis menangi terus jemprot terus tel wis mulih celonowan. Waktu biyen jaman aku rungono dokter. Aku soalnya orang ngerasa ke, aku ngerasa ke, tapi biar ini nganggu selintru ini buat ngono, aku lungguh kursi ini di pangku bapak. Bongi nangisor ini nagoni aku, sok naik gedir dadi orang boleh tentara. Tentara apa polisi tentara, tentara apa polisi wis kepepet apa apa gelembah. Terus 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 wes leh, lu kok dereng aku nunggu bapakku sih, wow. Iya. Kok iso? Lah kan aku dipangku. Soale nek jaman biyen ki nggon petengan kok ya. Ora aku rak dipangku bapakku. Oh. Nah, bong iki nek aku iki rak rada dengangak ngono kuwi ngene ngono kuwi rada kepiyen. Aku yo mbaten, Pak, lah kok kowe yo ora nganggo apa-apa to dadi. Ayo. Kowe mesti le supe dina semua. Ora. Lah, kuwi bangun jam setengah papat esuk. Lah iya dina semua. Heeh. Ya kuwi bar-bare iki mulo. Iya. Pokoknya nek bakan derek ndedonga derek ngatene mawon pokoknya wis pokoke jeneng supit iki ya sing ngono kuwi terus saiki sedina rong dina mari. Aku biyen kuwi nganggo sarung nganggo cengkal iki sepet dina pring terus guanjel ngene iki. Nek carane mlaku piye? Ora mlaku. Masa nganggo sepet ora sah dipraktekke ngono to. Lah kok takon kowe? Wong diomongi kok ngeyel iki cengkal to. Heeh, terus carane. Awas, iki to tak benak iki. Eh, nyenggol kok. Tak benak iki. Ora sah benak dhewe. Terus mlaku ngene iki ora kena nglangkai telek. Kandang apa? Gendrelen. Pak, aku kan wong wedok ta. Gendel iki piye? Beh, gendel kuwi telo diparut. Terus dinaik gula, disandrati. Terus digoreng. Kayak iki menggleng jenenge. Kuwi ra entuk nglumati kuwi mau. Ora entuk nglumati. Lah, dipesenke pokoke nek kepengin cepet mari, nek ana pitik balangen terus bakaren. Mula suprene aku kuwi tetep anggur ana pitik tak balak. Ora nek iki aku takon tenan lho, Pak Ne. Nek tenan. Nek pitik wis dibalang dibakar, iki pitik iki dipangan apa dioles-oleske? Lengone. Lengone iki dioles-oleske batuk. Ya sekujur tubuh. Ya engko luka kuwi. Ya gur sing nggon. Lah sing lara ki kan dudu nggon batuk. Gur sing nggon kepentingan kuwi mau kok lho. Gak tak ngomongke kok ngono kuwi. Lah takon sale kono praktek ya nak ya. Piye to aku ra dong sing dilelet iki apa to jare? Alah. Ora kok dadak anggo pitik. Liyane pitik ra ono apa piye to? Kok anggur nggon kok ngono kok ya mutlak kok. Kan aku wong wedok dadi aku ra ngerti supet barang iki kepiye. Lah wis ora usah kuwi kepentingane wong lanang kuwi ora usah dadak dileleti wis. Eh Mbah ngene lah kuwi arep kepentingane wong lanang sone Mbah Tati duwe anak lanang kok. Kuwi ya perlu wis men barane ya nek sing iguhke ora. Diperenggake piye-piye kok ngejal ora. Ya, niki gandeng komplit kalih anak kula, kalih bojo kula, nderek mangayu bagyo kalih nderek ndedonga kalih matur nuwun. Nggih. Kaipun monggo terangan wah jan. Sing mresane kathah sanget. Lah iya nyat wayangan sih. Mboten tegese iki kabeh ngasta gelaran ki Mbak Kiang. Oh, iya. Madep rene. Oh, menika sampun dipun sediani kalian yang keng hang mengku gati. Pokoknya menyanyikan Bapak Haji Kusnanto menikah wis orang ngecewakan. Apa apa disedia. Lah. Pokoknya sto bawero wis pokoknya ini ki jos tenan matur sebab. Ini ki aku nengenya seminggu apa apa kok wayang. Lah kon ngapa? Lah yang ngusung-ngusung apa toh apa. Pokoknya pun anu mbok cange wonten pamdutan mangke pun sendikane menawi saged menawi dereng yo ngapunten. Nggih. Iki dalange kok ikete kaya ngono ta? Apa ora entuk aku nganggo iket kange sithik. Kok sik to aku ora sana susik. Ngopo? Kok ketoke kaya jengat ngene lho yang buri. Jengat apane iki ya dasare ngene iki. Kok sirahe sing ora cocok ya? Ya dasare. Dasare ora sah sirahe. Bae. Aku ora wani nek muni karo dalang muni ndas iki aku ora wani. Lah kuwi wis bacot to. Kan arep cilik e lenggah ning isor brincong iki dalang. Oh iya iki. Dadi ora oleh kok kowe muni ndas. Aku ora wani makane muni ndas iki ora wani. Malah ping 6 kowe ketoke. Iki segeng dalu iki jane arep Mas Yusuf wae ya soalnya aku ora kenal sing Klambi Abang iki sapa ta iki aja kenalan ora iya kembarane kawalo ya kaya Mbak Niken ya kuwi endi kuwi iki lanang ya iki lho alise le ngene-ngene lho ya keturunan Cina ya dadi oh ngono
jenenge Leng Taiwong. Leng Taiwong. Kamdi meng keturunan iki nek. Sopo, Mbah? Apa jenenge? Leng Taiwong. Leng Taiwong ya, Mbah. Liceng suwe. Iya. Babile wonten mawon ditan lagu Mas Iso. Nggih, niki anten anu. Sugeng dalu Mas Da saking Mbah Walkito nyuwun lagu Dadi Ati sing nembang Mbak Mega katur putra-putraku. Muga-muga padha sehat. Amin. Salam kanggo Mas Kelik kalian Mas Sigit. Ya. Terus anten meneh iki Wilujeng Dalu Mas Da Yusuf kula saking PT Brintika Sukses Glove. Nyuwun lagu Sambel Kemangi Podang Kuning Setia Tuhu matur sembah nuwun sawer 500.000 pas tanggal 4 bulan 2. Wonten dalamipun Mas Gatrot Prambanan wingi matur sembah nuwun. Ya. Assalamualaikum Wilujeng Dalu Mas Da kula bapa Suratno PGRI Jawa Timur nyuwun lagu pepeling mugi acara dalu niki lancar amin matur sembah nuwun 200.000 transfer. Iya iya sugeng dalu Mas Da kula Pak Mul Daraman Piyungan Bantul nyuwun Caping Gunung Mbak Mega sing nyekar transfer 100.000 niki mau nggih enten sing nggon WA niku kathah sing dikirimke teng kula sing ditujuke Mbak Tatin ya. Sik tak goleane WA-ne soalnya iki sok ketlingsut ya. Ki dhuwur dhewe. Saking Mas Gatot Purnomo Malang Jawa Timur saha para kanca alumni IKIP Pakem tahun 67 sampai 72. Sugeng dalu bucange. Nggih sugeng dalu saha Mbak Yulimbuk. Mbak Yulimbuk ora melu ya. Sugeng dalu ki Mbak Tatin. Nggih, iki sapaan dari Mas Gatot Purnomo. Nggih, sugeng dalu Mas Gatot. Nggih, gitu. Terus ana neh. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam sugeng dalu katur Bapa Dr. Andes Haji Kusnanto saha Ibu Hajah Sudaryatun ngaturaken nderek mangayu bagyawit kitanipun ingkang payah pun nak fatan lan nak kenan. Mugi-mugi ingkang payah kados putra ingkang soleh saha dados putra ingkang soleh saha bekti dumateng eyang saha rama ibunipun. Amin matur sembah nuwun. Sugeng dalu lan sugeng amirsani katur budhe Madilah Mbak Nani Om Tolo saha keluarga besar Dusun Labasan Trah Mbah Parto Karyo mugi-mugi sehat pinaringan sehat walafiat. Amin matur sembah nuwun. Nggih niku seperangan beberapa pamundutan kalian salam-salam kagem para sederek-sederek. Heeh, ana neh ora Pakmu? Ana. Nyuwun lelagon Langgam Putra Nuswantara bawa dandang gula dawah Langgam Putra Nuswantara. Heeh. Dandang gula iki ana cakepane. Iya. Ana cakepane. Iya. Terus ana neh matur nuwun Mbak Tatin lan Mas Dalang Yusuf Ansor. Ya, mugi-mugi panjenengan pinaringan sehat wal afiat saha laris jawipun. Amin. Matur sembah nuwun. Ya. Iki ajeng sing dhisik pinangkani nderek. Ya manut niki anu saking Bu Gatot ya. Mm-mm. Ya ini ada 3 amplop dibagi 3. Eh. Ya. Laku. Matur sembah nuwun. Kuwi njaluk dhewe. Iki jatahku kok ya. Nggo amplop tak jupuk ge PN yo amplop. Kok sik iki wae kan. Jane wonten dandang gulone aduh. Dandang gulo nggih. Nggih menika menika Bu Gatot ingkang ngersakaken. Nggih. Ingkang peparing ngersakaken lagon menapa? Apa mau Mas dandang gulo? Putra Nuswantara. Terus mlebet wonten Putra Nuswantara. Nggih. Engkang pundirian kula manut. Mas nek sing niku riyen mawon sing diutamake kuwi sik wae. Oh nggih. Sing wis kontan iki lho. Kok ado kontan karo kredit. Lah ya pekewuh kok jane. Ya ngono wae. Ya Mbak. Monggo. Bawani. Buka ya. Catatan dulu ya ora apa-apa. Soale iki ngono dikarang kalih. Oh. Cakepane dhewe. Mboten karang dhewe ora kok anak kucing. Anak kucing. Anak kucing dandang gula menika. Iya. Ayo Mbak Tatin, wah cah aku wis kangen suarane ngapa? Eh? Aku wis kangen suarane. Suarane apa apane? Suarane ora kok liyane. Lah nek kuwi mono wis genah delok ning YouTube wis ketok wah. Tapi kan urung ini, urung makna jejer. Hah? Urung jejer. Nek jejer aku kacak adoh banget ta nek. Ya ora lah. Heeh. Ya, monggo. Mayan.
Mas Sulis muni mayan. Lah kowe luwes saka lumayan. Masuk nek. Ya Allah. Goleki apa Pak nih? Alah aku mau ngidak tole pendem saiki pines lu silakan. Kok lagi mulangi nek mlaku ngene ngemat. Iki lho nek ora percaya iki lho delok iki lho. Wis sing salah sapa? Berarti aja run kek ana telo wae ben ora tak dengerane cangkir wis. Iya. Mending bawa danang kula nggih. Nggih, mangga. Parang matur. Ing dalepun niki. Bapak kasna Santo kalian kalian garwa kang sampun ngita make iki ternyata iki sing dikitanke iki loro to Pak ne. Iya. Lah kan mau lo diwaca dua lho. Lah jan. Nanggap wayang dalu puniki. Mugi dados putra perang kang sarwipi nunjul sing nampa amplop iki dong apa lah gue aku ki ngancani ngene iki. Kok tak campuri suaraku malah tambah elek. Aku ki nyebut kowe nang kene ngono. Ya ini balekke aku sing nembang. Lah aku sing ngerti kowe iki kekuatanku ki tak nake kowe lho. Nek ora ngono ya berarti ndongake. Lah yo ana suaramu wis bedo rata pentelengi kowe. Halo wis disulingi saka kono. Bagya mulia kang cinangka. Jumbuh kang kinayuh dadi kang kaesti sulinge sulinge ngapa sulinge arep jaluk jatah tulit-tulit wong suling ora nganggo seragam dadi putra u sembodo kang sinedya menika kudanganipun saking eyang kakung kalian eyang utinipun ngirano sulinge iki nyelani mak slemong ngono regeng ning bedoh semingkir mega nggih wah jan suarane apik ya mega Mbak Tatin nggih menika kalian ibu ya nanti ya mega ini tak dongak kes kok kene. Ya, ya joget ta. Ngesah iki mau lho. Putra Nusantara kok dijoget ora ora. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa wong ya nampa kok. Lah apa ndedonga. Eh, Mbah. Jenengan mangki padha karo wis ndahar gaji buta. Wah, bakal wis tak dedonga aku iki nek ndonga ngene bayar 2 juta ra kelmu iki ngono wis 2 juta apa wis. Ndongake awake dhewe wae. Mangga. Iya, mangga. Yeah.
Mbok yo sing bareng kancane. Lah ku mah gaya maido. Lah kok maido pripun to? Mu yo gole sepal perang-perang taun apik kok ngene kok. Heh. Oh, lah karepmu ki do kepiye ta? Lah sing bener piye? Heh, tetep kok. Kok ora krasa maido. Awas le sedik kuwi sing pernah tutupi. Kalau putumu kae. Kok malah jiwok latulok tamu. Mamu. Kok aja sabet ke lho, Mbah. Disabet kowe terek ngono. Ana wong kena resleting wilorone ra sebene kok apa nek disabet. Apa meneh disebrut. Nganu wae apike dislentik wae. Oh iya. Wah, nganti kaya jan. Kan kurcili nek slentik tik ngono lho, Mbah. Nganti kaya Janaka nyelentik. Ya ya, aku gemes wis karo Mbah Waluyo iki dadi pengen nyelentik ginjele. Jangan dong. Aduh, ayo. Iya. Mbok coba men kompak wong telung omah dhewe-dhewe. Eh Jakarta ora iso basa Jawa kon puturan Nusantara. Aduh nunu. Lho kok. Iya. Sing ngendang jan tangane nganti arep potol. Apa? Sing ngendang. Eh, tangane arep potol. No. Potol. Lah kowe mopo? Aku muni potol. Krungu. Kok ngono apa? Rempol. Oh, aku pengen budek ora rempol wis ya. Pa, pa. Ya, wis matur nuwun menika mugi-mugi sampun dipimpinan Karni. Nggih. Mula Mas Dene malah dong apa to tal. Iki lho sindene Mas Yusuf. Lah yo ben sinden-sinden karepe ngarak arek ngopo? Arek ngopo? Lah yo arek ngopo? Ngomen dhewe. Heh? Dhewe ra? Dhewe apa? Ya dhewe. Dhewe ya wis meneng wae cah cilik kok. Alah meneng bae. Mudeng padake ra. Kene iki nek kedang kula. Wong cilike ya kuat ngangkat gunung lho kuwi. Eh gitu. Iki. Eh gunung iso loro ngimon. Lho ngimon ngene apa rasa ampuhe. Kuwi papat lho malah po 5 e. 6. Kek nek 5 kuwi wong pira kira-kira? Eh. Eh, gunung mayang iki kok wong pira? Oh, cah cilik yo. Gunungan. Cah cilik ora gedhe. Cah cilik aman gunung-gunung. Sampeyan ki arep ngendika apa, Pak Ne? Aja mejen ngono kuwi to. Nah, aku ki ngrungokke medhoe cilik. Mari apa piye arep melu ngangkat gunung apa piye? Mbok iya. Halah. Kok mbok iya? Ayo aku ki sembrono. Susuwe kok mangkel. Ming nunggu kesimpulane padha kelingkilan ki apa yo aku kok melu. Ora ora. Dadi ngegangi. Ora. Dat? Ngrebab. Iya. Sing mendingan sampun. Sampun dipun pinangkani setunggal lagu terus menapa malih. Ki mau sing saking Mbah Wal kita ngrusakke dadi ati gelu sawe. Nggih, Mbak Mega. Heeh, Mbak Mega. Dadi ati men direwangi dikancani karo Mbak Tatin kok ya. Iya. Wah iki PLBR iki. Wegah ngopo iki wis nopo bayaran kok wegah. Lah kan Mega kan punyamu. Lah yo bodho amat, tapi kan sing penting yo jenengan ngewangi. Kan wis kancani iki sing penting awake dhewe ngadeg nang kene iki lho. Sepoti wae Mas yo. Pi. Urik to aku mau ora disepoti ya. Alah ora usah. Gegeden nyepoti semon. Oh, gede tak kempet tenan. Ya. Thank you.
ngaturakan wilujeng dalu Mas Dar. Oh ya wilujeng dalu ki Dik Mega. Iya. Iki beda rembugane iki. Oh iya. Bentene pripun? Lah iki mau guru yele-yelan wae. Heeh, nek kira alus. Sing apa? Om, waduh ya serepot nah. Mendecak ngomong we karo nyenteri. Kok nyenteri pripun? Belum mripate ngapa? Oh, dasar iki ngono kuwi kok ya wis watake dhewe-dhewe. Ayo aku iki cedhak coba ke putune dicedhaki. Yen aku alus kasar, alus karo kasar iki gumantung lawane. Lawane kaya ngono kuwi ya diagali wae. Aku ya heeh, tergantung lawane. Ayo ngapa? Ayo ngapa glut tapi. Ayo, ayo. Eh, ayo. Orang mbok ya ora kaya bapakku ta. Loh, kok kaya bapakmu ribut terus. Ya lah bapakmu sok ribut ta. Heeh. Lah jenenge iki ribut ya, Nak. Wong iki ana omahku teng klothek karo sing wedok ora mbine mergane ribut. Galo ke bocahe. Wong iki nek ora disuhin. Loh kok disuhin? Ora gatok. Randa isin suhin. Oh iya beda. Iso tekan suhin iki ya njur. Iki tak tekoni, Mbah. Ayo, Nduk, gek bawa. Larase PLBR. Pelok barang. Pelok barang. Ya singkatane kan PLBR. Iya. Kekarendi. Percaya ora. Paitane wong arep omah-omah. Ya apa? Wong omah-omah iku kudu ana garane. Lah iya kena ora ana garane masa. Aku nek sampean ra ndek garan aku ya. Ah, kuwi. Wong clap-clup ora, wis ana ora. Garan ki tegese iki wong urip ki kudu ana garane, men kukuh. Mati muruk barumu lambemu beda. Sing dimaksud Mbah Waloyo clap-clup kuwi garane sing dicelap-celop. Ayo nduk aja ngrungokke kae. Kuwi mau napa e, Mbah? Nah, aja rasa dirungokke. Sing bangsa clabruk rasa dirungokke ya. Oh, ngene iki lho, aku ki nek liyane do rembukan sing kaya-kaya ngono kuwi aku ki grem meneng nek pisan muni kaya ngono kuwi. Hmm. Pisan muni ngalah-ngalahke mercon. Iya, ya. Kuwi bener. Dadi wong arep omah-omah paitane kudu bondo kudu rupa. Heeh, kuwi jumbuh karo kahananku. Dadi aku ki dirabeni Pak Demu ku ya wis ora bondo. Ora rupa. Kake apa? Amung peksi pawitane. Mahal. Eh, peksi. Mahal. Lah ya tenan ana. Lah kene lho tenan rene ning godhaku iki gorgo manuk kacer. Nek manuke kaya api-api manuke. Ngono kok ya terlena. Ngono anger aku ora mulih trung jam wis adem panas kok. Sing penting anake ayu ya, Pak ya. Heeh, monggo iki ora jarak gur tanggur ta bayo pegel dadine. Ya rumasane iki, iki anake iki, Pak. Lah anake niki ta, Pak? Aku biyen dirabeni bapakmu iki. Aku wis Lah berarti niki dadi bapak kula. Kudu. Kowe meteng pirang sasi? 5. Lah nek wong meteng iki pirang sasi? 9 sasi 10 dino. Isik uman pirang sasi aku lumayan. Isih iso melu urun. Eh berarti aku di bapak itu anakmu. Ya kene iki anake mbuh ge kene munggah iki anakku wis ngono wae. Ya ketoke sing kono modern wong kene wae beda. Apa ya sesigar ngono ora? Mulane kok beda adoh. Ya ora nek adoh ngukur kene Wonosari. Ayo nduk. Emang ati pawi tane aku pahit aku ati kok nekat aku alah ati tok ya ora urip lele eneng ati aku kudu nganggo uskos jantung cinta tok lu dipakani apa Mbah? Tuh bener nok kuwi kok. Oh iya ning sing penting ra degaran kowe mau. Nek jaman saiki wong ngarep omah-omah iki wong do seneng iki gur paitane rupa. Dadi iki nek takon Mas beras kuntek santai dik kan aku ganteng. Ayo gur ngono. Mangan bagus. Kowe panganan kuwi ganteng. Ganteng iki marai mah karo asam lambung. Nek iso Mbah.
Lah akhirnya ada apa-apa aku ganteng lho orang memangan yo mae kumat. Lah mulo aku lah nek pawitane gurung ganteng gur rupa lah. Ha iya. Yo kembung. Aku arep elek kene iki suwengi kan 4 juta. Bayar e? Bayarmu. Nah nang wong lena. Berarti copet to, Mbah? Pemaling. Lupa pisan kena pisan dadi luput pisan kena pisan dadine ping pindho pur sah mangke riyen Pak De nggih sabar eh sulingin dangdutan kok gue nyulingi hati-hati lah ya seremberet ngantikannya bulia Pak Warisal gadah saingan gak apa-apa ya nduk ya yen ampang luwe iki bojoku ngincer gelangmu wae engko nek lena disebrut mundur senengane aku iki dadi bojomu tak rewangi gresek lho Bin gresek piye to Pak gresek ya ya pokoke barang-barang sing ora kanggo ning nek dong rame iki malah pengentuk 200.000 sedina ning nek dong sepi entuk 2 juta kok iso kok iso lah nek sepi karo nyolong helm bareng didol ngono ta tan kena ati numbas harta ya hati-hati nanggane pamundutan denok mega monggo tadi ngeli ising kaya ngapa Sampai malam.
ini girong ngapain jenengan iki Mbah Mbok girong wae. Wah iya malah ben bengi melu. Nah. Ora ben bengi melu ke melu ngopo? Melu girong. Ya nek do latihan utawa pas pentas lah nek ora. Girong dhewe. Girong dhewe dren wong edan. Karo kowe girong edan sing edan men loro. Ayo. Ayo iki kan pakem serak Gracia kono iki jul kono. Ya sesuk arep mampir ana sampe. Ayo. Weh. Oh ora ngono. Sampeyan iki ngilang-ilangke lho. Tilik sedulur. Ora ngono. Waduh wilayah pakem iki biyen karo saiki beda. Nek biyen ki saelingku kuwi ger 4 meter kok saiki dadi panjang banget. Biyen ki ger 4 meter sampeyan nek kono. Wah, lengku mulih iki mergo nembang lho aku biyen iki. Hah? Nembang piye? Lah ya kan disel ngono seng-seng-seng ngono kok. Terus kancaku ki aku sudah tak seperti dulu. Oh, wis mari iki. Terus aku yo nirokke lagu sing bener no. Yeah. Aku masih seperti yang dulu. Malah dikencengi gembokku cerah. Ayo. Rung mari berarti. Rung mari. Kere de iki aku. Kok iso bebas. Karene. Ya iki tunggale ning kene. Ya wis. Sing tak maksud iki tunggale ngendi? Ono. Ora. Iki ta udah aku ketemune biyen karo Pak Demu rak ning gedhu to, Nak. Kok nang gedhu didusi. Iki yen biyen ora patek dong. Tak gua mulih tak dusi tak umbah banyu yah. Kaya kilo wae. Dek dadine kok ngene iki gene sprene ya sik seger. Gurih ta, Pak? Seger apane? Seger banget. Monggo Mbak Mega. Rindu mengidam yang hati rasa Yeah.
Danu, Mbak Mika. Nyawa pamudutan setunggal-setunggal sampun pun sendikan. Pun sendikan nih. Datoskan panglipur kinaryo jampi saya. Iki yo ke yo meng kari Mbak Tatin iki kok. Nggih, monggo. Aku ngopo? Hah? Aku ngopo? Lah rene iki kon ngopo? Kon rene. Rene iki kon ngopo kok tekan kene kok takon aku. Lah sing kon Mbah iki ayo melu aku ngono, Bapak mong. Ngono yo gur melu. Yo ora kon ngopo-ngopo yo kutakon padu karo kowe. Ngombe bareng heeh bener ngombe sik. Iya. Wong ayo ngar ngomong apa? Menungso iki ora nggo ngombe ngorong telah. Ngorong iki ngelak. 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 Yo silakan mimik dulu. Ora arep ngemik. Pengen tak miki. Iya iya. Nanti. Iya. Mbok mau ketmu iki omong, ketmu ngejak padu sebulane gor arep njaluk mik to. Iya ya iki lho iki. Wong liya tawani bapakne ora. Anak karo bapak ingin dianek ora. Lah ya sopan santun iki godhe. Ora sing nawani iki dhewe-dhewe. Nek kaya Tatin ki nawani bocah wangun. Nek kok sampean ku dudu Tatin sing nawani. Lah nek iki nawani mimik wangun aku iki ya nawani madan wae rasane. Lah iya. Kan mau wis mimik. Wong. Oh ta. Wedin. Ayo. Alah. Alah. Menangkan ini pamundutan menapa malih? Ora ana, ora ana pamundutan. Oh, ana caping gunung. Caping gunung ana sambel kemangi ana. Sambel kemangi nggih enten. Podang kuning ya. Podang kuning nggih enten. Napa malih? Arek sing endi sampean mang milih? Manut. Men sambel karwane le ngejak. Cek pundi? Podang kuning. Lho senengane manuk to ya. Iya. Kono kono caping gunung kono podang kuning dadine podang gunung. Podang kuning. Podang kuning ayo. Sampeyan ajeng minangkani karo sapa? Kula manut panjenengan lho. Lah iya milih kok ya. Pamurbo kan wonten panjenengan. Wah lah nek wis ngene iki ya kono genti kok ya. Kene iki mung milih omel. Kowe dine dine kuwasa wenang milih sing ndi? Jenengan sing milih, Pak. Kok tak nehi pelilah kok. Nah aku ora milih. Apa? Pelilah. Kaya apa? Pelilah. Idi pelilah. Duduk memang orang ngene ngono iki aku ora budek ya. Cah cilik kok saru. Sing saru. Aku muni samestine tak nehi pelilah. Meni piye balen ana? Lilah. Duk. Heeh, aku muni kuwi kok. Nek wis kebacut keprucut ki aja kok takoni. Kuwi ora saru pancen ngono kuwi. Piye Dizal? Nek muni palilah ki bahasa Indonesia. Lah sing bener? Lilah. Idi palilah. Lah iya. Pagi ora ngono kuwi. Ora nganggo idi. Ora nganggo idi. Mbok sesuk neh nulis idi. Lah yo keri kok yo. Terus ora nganggo ele. Lah, dicepetke wae dilangi. Pokoke idi plilah. Oh iya. Cepetke. Lah ya nek alon piye? Artine beda. Kok iso beda? Lah sumane kuplo. Kuplo. Nek lek nyebut alon dadi kuplo. Heeh. Nek nek mau plinteng. Plinteng. Iki nek cepet, nek alon dadi ketapel. Utuh. Utuh. Plinteng. Nek alon dadi ketapel. Ah, jenenge bahasa Indonesia apa awale mau basa Jawa. Nek alon ya dadi plinteng ha dadi kowe. Eso aran. Kaya dibawane ya isih yahene iki. Iki sing endi sidane po iki wae. Sang eh angge sinden mboten. Ngangge ngejak sapa Mbak? Ya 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 ngejak sapa. Milih. Ndi? Wah, lek iki aku rasa milih iki merem sak-sake gelem aku wis. Wong dikon nyanyi kok sak-sake. Ya ya tegese maju siji-siji ngono. Iya. Kalau dipilih nih lo, mas. Bangan bangan tuh cendil loy loy wo. Coba sih bisa ngota jalan tuh ketuan yang kali ngisah nih kan di jeruk burut mah bundut. Dempulnya kakek kaki no gundul beli tekek asir ketul ceklek. Dempul tak atau kendali tak si apa sih nom layu hati ya asu terluwe nange nunge nange pus tipe iki. Oh. Tipe nih kan. Deal kui deal. Deal sing kui tau. Nomor tulis dong ya. Deal. Mbak Nikan ya wes yo. Seperti mas. Menang yo. Apa cing lontat? Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Mbak Tati. Kok dibedhei barang ya? Kok dibedhei saiki? Ben tau ucul. Ayo kuwi nek ora dibedhei ganas. Kok nyangkut. Ayo justru nek dikae kuwi kok malah nyangkut. Wih.
kaya ngono to niken wis dibedheki kok aku ra entuk. Weh lha delok-delok pakanane wong iki. Lah kok pakanane pengen. Lah nek iki roti bar mangan diombeni kok lho lah kowe gudangan lho. Ah terus? Ayo angelan dudute kangkung. Dudute. Bayu cambah iki lho angel kok tugel. Tambah sik endi kowe? Kok cambah nyangkut. Lah mangane kowe. Ayo nduk. Iya. Yo sapa-sapa sik karo. Sapa-sapa dulu. Apa gemar? Dulu sapa-sapa. Nggih, ngaturaken lajeng dalu sedaya pamirsa ingkang wonten mriki ugi ingkang mirsani wonten dalem. Lah iki mau le latihan sesore omong ngene iki. Saiki nek nganu kangelan yo dadak ngono ya. Ha iya. Iki ya wis tau tak coba tak pasangi ngono kuwi. Nggih. Kula undang-undang anggar muni ngono. Mas, ngono kuwi le mingkem suwe. Mas. Lah iki ukurane kudune rek ya kok ngene niken ki sing cilik. Lem oh sampean gu gedhen kok. Lek balekke lambene ki suwe banget lah kecangkok anjir mas. Ora kan aku tuku kek nang dito kawate. Lah wae netel pan. Iya. Kawate bendera tok sing dito. Iya bener. Mula gak tak copot. Ngono kuwi kan ngangge ukuran sesuai cangkeme to, Mbak. Lah untu kok cangkem. Iki nek sing tak ukur kudu cangkeme iki. Gek kowe, gek kowe. Aku apa? Mune cangkem iki, Mbak. Oh, acara-acarane elek. Kowe do iso dhewe kok. Ayo Mbak Niken, bawa. Iya, Mbak Niken monggo bawa Mbak Niken. Awas le mingkem. Natjan. Malah kaya ngemut apa. Ya. Natjan wujud permen coklat temong peksi arep rupane ming manuk ora rupane ming manuk najan wujud temong peksi arep rupane ming manuk ning burung rasa kok rekoso men kaya aku biyen yo agawe tali ning fro nah kowe pian sok esuk jedar ngene iki gek kowe ndal tulung aku gek tak geret. Ana arek ngkempi kok sambatan, Mbah. Waduh. Sing jenenge lambe ngancing. Kaya nggon aku dijoni. Aneh. Iso naleni katresnan. Lho iso. Kepiye carane naleni? Saya orang ngasih dawa kaya tali apa ya tepung nek naleni. Ini tepung terigu. Ayo. Wong dawane paling ora ya ming sakmono kuwe. Ayo nduk, ora usah ngurusi sing dawa ora sing cendhak. Mentok-mentoke 20 cm nek kaya elang raja wali ngono kuwi. Halus manis tur merak ati manuke halus legi nyenengke kok legi manuk legi manuk apa legi kutan setrup kok setrup manuke yak-yakan kutan apa setrup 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 warane tetangga bronto ping pindho ra apa-apa nok alus manis ya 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 awas telo pendeme glundung ayo mbok diusahke no lho alah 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 malah utah kok ya pacitane iki telo karo kacang ya. Ayo kudune bersyukur wis nene iki dinae pacitan. Ora lho. Kan iki kaya ana gedhang lah iki ana gedhang tradisional kabeh. Iki dadi kesenengane bojoku anggere. Wah, aku kuwi gara-gara gedhang wis tau kewirangan. Lah ngapa? Lah aku arep nanggone Mas Sulis ku lho. Ngapa? Kudu adres aku ngeyup nang ngandhe omahe ngono ora nang wong nang gedhang matong sak lirang entuk pangan terus barang wis rampung iso ndi omah ki teko ngono. Aku yo Bu nyon ngapunten gedhange iki kula mangan sak tundun ora apa-apa Pakde wong sok dipangane munyok.
gue pakan sengaja. Iya. Ya men anggrene tak selirak aku ya. Kaya senengane kok. Wasabengkan kula la na. Pak, Mbak niken kok nek nembang kok ngendet anggo Mas mundur ngene ya? Suara iki nek cilik rada didoke nek gede sedak. Oh berarti nek terus dimainke ora mung tegut. Sejene ngono kuwi sensasi. Wah. Mau tak mati kok maju mundur. Ngono ki ben metu, Mbak, suarane iki ben metu. Oh, carane ngono kuwi. Aku kan ora ngerti. Napa Mbak Tati mboten sok ngoten? Mboten, kula mung biasa wae meneng wae ngene. Iki mulane iki sing takon maju ki senengku lek ngene iki. Wah, kurang agresif itu. Iya, gimana ya? Oh, jenenge nyuwara kok nganggo agresif iki lho. Iku takon Pak Demu ku biyen aku biyen ora nganggo ngono ku ya Pak De ya. Wes pokoke kurang cenanangan ngono mek lak wis. Biasanya era percaya delokan Mbak Niken. Iya. Nek nembang rak di ngene-ngene iki. Ayo sensasi kan Dani kok. Lah iya, aku ki pengen ngerti ngono lho. Lah iya, lah nang klewer ki, nang klewer weruh pecut ki takon iki regane pira ya kira-kira ngono ki. Kan harus banyak gaya. Nah, iya. Oh, ngono ya. Gaya apa kowe? Gaya wong mluku barang. Goleki si podang jenar. Oh, goleki ngono ta? Penak to, Mbak? Minggu eko, weh. Penak. Ora stabil suarane. Kok ora kulina. Oh, ngono. Nek jenengan kulinane lak sing dianu ngene ha. Ngene ta. Sing dianu kan aku kulina meneng iki meneng iki ya meneng dadi ngene iki. Ora iki ora iki ora. Nah, terus ngendi sing obah? Yang lainnya. Oh. Lah tujuane kono kok cah cilik kok le pites oh, sisan. Okay. Niki juga kula dititipi salam nggih Pak Kotanto. Apa iki? Kok pineng? Ndi ora ana tulisane lho Mbak. Enten tulisane iki mau. Iki lho ora ketok lah sing nulis iki ya ora ketok sing maca ya ngene iki. Iki nek wong sing ngerti pancen ya ana tulisane ini. Saking salam katur panjenenganipun Bapak Kustanto, Pak Haji Kustanto. Saking Pak Dajat Pak Jadi nggih, ngoten Pak Kus. Pokoke sedulur dalu matur nuwun nggih, ngoten mawon. Sampeke punan. Nggih. Salahke meneh. Tulisane men ilang. Nah, nggih. Kuwi apa lho? Piring ayo ana tulisane eh ipo bunga tiku biagane do mbayangke oh ta guyang-guyu ayo mbayange engko terus dipraktekke tau besok nyanyi ngene iki nek nyanyi nyandeng piso dati tombo Mas Yusuf iki dapat salam saking Magelang Pak Jumbo. Oh, Jumbo. Mantan Jumbo, lu jendalu matur sembah nuwun. Kalian jay. Pak Doto Magelang. Nggih. Wah, lho Magelang kok mentu. Kok banget sing dhewe sami. Kula sampeke sampun. Monggo podhang kuning. Yo. Iso awan ning omah wis ora krasan.
Iki mau ya seraginane sing Mas Kimpul kuwi sing tak senengi. Heeh. Bengi iki dicacekno pacitan ya. Saudarane kuwi telo pendem. Telo pendem. Sapa sing arep mangan Kimpul? Heh? Sing arep mangan Kimpul sapa? Oh. Rumah saku Kimpule akeh banget. Kimpul. Kimpul. Lah ya Kimpul. Kentri. Lah kudu Kimpul. Kae Kimpul kentri. Iya. Iya, heeh. Nggih, wis dipinangani mbaka siji niki, Pak. Iya, wis banget pinangani mbaka siji. Iki diwacake iki, Mbah. Ngene. Iki jenengan karo Mbak Tatin men supaya ne sing maos, ya. Apa? Kuwi di anu dhewe, iya. Ya, Mbah. Apa iki? Iklan. Oh. Iklan apa? Ngatur menika wonten asalipun Bapak Ibu para pamirsa bilih Mas Da menika ngawontenaken kaos. Tulisane Mas Da. Tulisane Mas Da. Sinten ingkang ngersakaken monggo janjane menika arep dindumke gratis. Namung gandeng kaose niku cumpen ping sithik. Lah dinggo sarat-sarana ku nek gratis ndak malah rebutan gek dosu. Ah leres niku. Kanthi menika dipun ajike mawon menara rebutan nek sing kaos iki lengene pendek regane 75. Oh. Nek sing lengen dawa regane 80. Guru men ora rebutan. Terus mundhutipun wonten pundi? Menika wonten sireh, sireh. Sireh. Tim streaming. Oh, live streaming. Oh, ngoten. Nggih. Ora mung kaos tok, Mbah. Ora mung kaos tok ana jaket. Oh, saiki ana jakete. Nek jakete pinten? Jakete piro? Sami. Oh, lah kok lebih murah. Piro dhek ngaku dhewe lah. Kok sami ya mending tuku jaket. Aja kok aku lho. Dodolan kok rugi. Lah kok aja kok kowe ngopo? Lah yo aku ra. Kon dodol ro bojoku to. Nek suwi iki pira Pak Dhe? 10.000 aku. Bener kuwi wis bener nek aku kuwi bareng teko bojoku Bu suwi iki pira? 20.000. Baco tak dol 10 mulane diboro. Jakete benten regane nggih. Benten. Wis saged bertanya di sana. Nggih, mangke monggo sambetan kalian menika. Streaming wonten sisih menika kaos sing saged manggih. Monggo matur sembah nuwun rawuhipun Bapak Ibu paring donga kalan pamuji tentu kemawon ngaten wonten ngarsani rahmat. Nggih, monggo matur sembah nuwun. Nggih, nderekaken Pak. Lajeng wonten pamrutan napa malih? Iki monggo sing ngresake apa ke caping gunung mangke. Nggih. Ha iki aku roh batine sampean iki roh jane wis gatel arep jula-juli. Mboten, menane umpamane niku malah endo malah terima kasih. Dingge goro-goro mboten nawar wong kula mangke tekan GR. Napa nggih? Nggih. Oh, lah nggih siap. Kali Mbak Tatin to? Nggih. Oh, No. Lah ngopo? Iki mulih sik jek sesuk-esuk bali rene. Oh iya.
ya wis dari kita ya wis nek garo aku ya wis garo aku aja nggih pun tak teruske lakon sik siap monggo mangke kalian singaken wontenipun goro-goro nggih matur sembah nuwun monggo matur sembah nuwun ayo mbok mu nuruske lakon ayo makmu ya aja ngasih kepedhot lakone ana tengah dalan. Walaupun kepedot sak setratan we ora penak. Oh iya. Heeh, mergo kok ndak ganjil. Oh iya. Cirene sae.